Nadyan nuju temong peksi Mas Gilang ngendi ngalembono jenengan kok ngelirik niki wak lajan wujudane peksi nek semeten manuk niku no blekok semeten gitu Pak jenengan niku nggih pripun lho jenengan niku wong podang kuning kok agawe talining tresno halus manis nyengsem hake jadi swara ya isih sip lho ngono kok ya ora kersa nyanding putri melih kok mboten purane enten apa to Pak pisan Serapayu Serapayu alah payu lah Serapayu piye tak tawake murah Serapayu kok carane ampun jenengan sik mboten pas jenengan sik mundhut ngeten kedae iya balik ora tuku kalingan putu wis ora pengen ku ora entuk no monggo Pak wis enggan kula lana golek isi peksi podan ibu bunga ing rasaku nyanding bisa dadi tombo matur nuwun Pak Haji podang kuning diaje matur nuwun Pak Haji Dalono tenang kok Pak Dir enggak Om jenengan dhewe mawon nggih iso awan ning omah wis ora kerasan kayang-kayang tak sawang mencok ning depan mobeng bingung anggonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen
Lenggah putri kakung winantu ing pakurmatan